Piye carane mikir sangat membagongkan, wes pedot dol rara iki. 6. Kira mau 449. 44. Sing pitu-pitu papat tuh piro? 16. 46. Ngitungmu piye kuwi, Dang? Lah yo piye? Heeh, terus 6 pitu 8 sama 10 ta jare 6 pitu 8 sampai 10. Heeh. 6 pitu ping pitu. Heeh. Kadang si pitu macepe ning kene. Heeh. Teko kan iki 6, iki pitu. Heeh. Lha kowe lemah gedek-gedek nyapa kok mbah gedek kowe? Begitu. Digambarin. Sawi wong. Sampai ngantuk, sampai luwe iki engko. Ngono iki dadi karyan wae sangke ditipani bose, Mas. Rara titipani nus diyegur ning jero etalase. Wes, terus? Itu kan ning kene Kak tempatnya. Heeh. Itu jedel. Heeh. Iki kan siji to. Heeh. Hitungane siji. Heeh. Siji ning loro, dadi dadine ning loro. Heeh. Loro ping loro kan tempatnya padha to. Jedes dadi papat, dua ping dua 4. Heeh. Sing ngadeg Heeh. papat. Heeh. Papat. Heeh. Apa ping papat? 16. Heeh. Ini ben jelas nih sipil. Engko mumet malah ndang terus. Apa ping? Papat ping papat 16 wis tak wangi lho. Nah, sambil matane belakangnya nanto. Heeh. 2 kali 2 Papat. Heeh. Jadi papat. Heeh. Untuk jawaban jobo. Heeh. Jawaban buritane. Heeh. 6. Iya. Regane 16. Dijimu sing burine tok ae. Jadi Iya. 4. Makan jawaban pertama teko kene. Iya ya wis tandang piro. Wis dadi. Kok ngarang-ngarang kok ngalang-alai pertanyaan nganu to kowe iki. Sin kostan ngono kae to sing duwa wae. Aku gur mek teko. Piro mobil? 7 ping 7 piro? 46. Lho 46 iki mau teko ndi? Ya Allah, aku lo wis jelas nih. Gila nek angkone. Ya wes. Kan wis ngerti ta kowe hitungan? So. 6 7 8 9 10 ya to? Yo Ya to? Tak wae contone ya. 6 7 8 9 10. Ojo dirubah lo. Ora, 6 7 8 9 10. Lah lek 7 ping 7 ki berarti iki loro. 6 7. Kabeh ditekuk. Ping 7. Kene yo 6 7. Ditekuk. Ya to? Sing ngantek iki dipingne 3 ping 3. 9. Sing iki lho. Mas tau iki gor 6. Ayo cah. Gitu. Sampai kamu mari. Oh, ini.